NU adalah organisasi Islam terbesar di Indonesia yang berhaluan Ahlussunnah Wal Jamaah berakidahkan mengikuti Imam Al-Asy'ari dan Imam Al-Maturidi. Menyebut tentang Nahdlatul Ulama tentu tidak terlepas dari pondasi-pondasi yang telah diwariskan oleh ulama pendiri NU. Salah satunya pada amaliyahnya. Di antara amaliyah NU yang sering dijumpai di beberapa tempat adalah seperti tahlilan, ziarah kubur, maulidan, dan masih banyak lagi. Sebagai pelajar milenial, tentu tidak terlepas dengan yang namanya media sosial. Melalui media sosial, banyak hal yang dapat dijumpai, termasuk beredar bahwa isu mengenai amaliyah NU yang dianggap sebagai bid'ah. Am, ojo lali engko bengi malam Jumat muludian nang masjid. Yo, engko tak makan paling ngarep aku dit. Wis tenan yo. Yo. Lulu, iki kok ana postingan muludian diarani bid'ah. Muludian kira dilakoni Rasulullah karo sahabat kok bisa mlebu neraka iki. Lho, ya piye yo? Kok pengen aku dijak maulidan rutin kok. Piye malah wedi aku iki. Gino iki kok gak diangkat-angkat iki? Yang dikawiti aja dulu kok. Iki lo nunggu nih am, jari api makan gasi di sini, kok gak teko-teko. Paling kurang nyusul, ayo. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi balikul wasila, ya Rabbi husabil fadila. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waradu ani sahabah, ya Rabbi waradu ani sulala. Mahallul Qiyam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya Am. Lapo tek nduk bengi ora mangkat ditanteni jare ape mangkat dhisik. Maaf, Din. Saiki aku dak melu maulidan dhisik. Lha lapo? Anu. Aku wedi lek mlebu neraka. Lha piye maksudmu ki? Maulid ki bid'ah. Ning zamane Nabi karo sahabat yo gak ono. Orang ada dalile mong sing lakoni bid'ah iku bakal mlebu neraka. Sing apik kowe, aja asal ngomong. Tenang. Ono apa iki ada debat dhewe lho kene iki. Iki lho ni ngarani mulidan bid'ah ora ana dalile. Lah aku entuk informasi kuwi tekan ndi? Aku wingi ning Facebook, ana postingan
maulid iku bid'ah. Mergo jaman saiki lho, wong dhewe percaya karo media sosial daripada karo dhewe para kiai. Wes saiki tak takon karo kowe aku am. Apa zaman Nabi kaya zakate nggo beras kok zaman saiki? Ora ra. Manehane aja gara ngomong iki bid'ah, iku bid'ah. Telepon rokok kok dilakoni Rasulullah. Kene iki wong awam aja gaman percaya karo bid'ah kok ono kuwi sing durung jelas sumbere. Dewe Mbah Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Maulid iku maulidan iku termasuk bid'ah hasanah. Ora antuk dosa lan ora haram, selagi ora nyebabno kemungkaran. Mbah Hasyim iku mboten sembarang ulama. Gelare niku Hadratus Syekh. Wong kang ngapal 6 kitab hadis. Dadi nek dawuh niku ya mboten sembarangan. Mesti ana kas jenis ana teori dhisik. Logikane ngene ya. Mosok wong sing kena kasih Nabi iku mlebu neraka. Wong bola wae sing dinas ning Al-Qur'an bakal mlebu neraka iku entuk kerengan siksa karo Gusti Allah gara-gara apa? Gara-gara seneng kalau lahir kasih Nabi. Pas lahir kanjeng Nabi ya bolak balik bebas lah budak jenenge swaiba islamiyah kanggo menghormati kanjeng Nabi iku Abu Lahab lho. Lagi ini umatnya sing disayang karo kanjeng Nabi sing di syafaat kanjeng Nabi masuk yo apa disiksa bel pun roh lain kali nek roh berita kok ono kuwi aja debil mentah-mentah fitur bisa sumbere. Astagfirullahaladzim ngapurane mu yudin aku mau ngomong-ngomong karo kupe ya wes gak popo.